Bojomu iki kok pegawai BRI to? Lho, sopo iki? Aku dul kemin sopo. Kok ngerti to? Aku ya apa to mak sing ora ngerti. Weh, apa tau ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng ngono lho. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no mak pegawai BRI. Bagian apa mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terung dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen no bagian ngangsur we. Ya. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Nah, apa uripmu pedhot to mak kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan. Aku cah apik kok. Arti kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, and chair. Air, money, and chair ya. Air, money, and chair. Loh. Bi, jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah mburine masa ora mbok waca. 6 PI. Anak ibu itu nih kadal, mereka percaya takon mung tua biyen ngono. Lagi pra ya dadak begini kuburane. Mau dikandani kok ora percaya. Mas aku percaya kowe percaya. Weh, iki Mangan ini ngombe ini wedan jahe. Piling rasane lali bayo. Apa ki? opo melok-melok wae. Iki apa ki? Rahasia melok wae. Lah emang sampean ro dak. Weh, iki kira ada bentuk-bentuk sing aneh ning ngene iki biasane ngene iki. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti pernah ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono kep. Ngawur ae. Weh, gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok tekan kene. Lah aku suka. Hawane pingin dusel nang kelekmu. Terus karo tak bisiki, nyuwun apa sayangku? Sifate menungso menurut weton kelairane. Nomor 1, paing. Paing nek kanggo wong lanang santun utawa ramah. Nek kanggo wong wedok emosinan. Nomor 2, pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor 3, wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor 4, kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang. Nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5, legi. Legi lek kanggo wong wedok emosinan. Nomor 2, pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor 3, wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor 4, kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang. Nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan.
Nomor 5 legi. Legi lek kanggo wong lanang welasase. Nek kanggo wong wedok curigaan. Wetonmu kira-kira sing ndi bolo? Warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi 3,5 juta. lho kok malah akehan pas sepi to? Oh, soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning ngarep ini. Mak Nur, aku arep takon tolong dijawab ya. Oke, siap. Monggo kowe takon tak jawab. Oke, wis bener kuwi, Mak. Piye to bocah iki karepe? Hangkrek tenan. Iya, ya kuwi wis bener. Iki kowe arep takon apa? Lah wis iku mau ora dirungokno. Kurang sampe tak jawab. Bos, ngomong apa, Bos? Ngomong apa maneh? Lah wis dijawab bener ngono kok. Iki ora tak jawab lho, guys. Bocah iki piye to? Gudeng lho iki. Lah wis dijawab bener kuwi lho, dikon takok maneh piye to? Takok ora ngasih dijawab bener kuwi. Ampane sing bener yo. Aku arep kok rambut ngisore nyapa to? Kok keriting? Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan wi ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti Kak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh ngono. Kene gak pengen jemput kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa iki kadal iki. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to? Kok keriting? Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan wi ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan bojo aku apa ora re, Pak? Nek senenge pakai bojo, Bu. Alah, gedabrus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Nang KTP-mu kuwi statusnya tulisannya apa? Menikah. Menikah dengan sapa? Ya butuh tulisannya status menikah ngono tok, Bu. Status kok gak cetok. Nek sampean seneng tenan karo aku, nang KTP kuwi kudune statusnya tulisane menikah dengan Yu Cemplon. Ngono lho, Pak. Alah, gak jeblon-jolan, gak dolong tahun lah gak apa-apa. Ya wes, ayo angkat blonjo. Sesuk aku tanang kecamatan, engko KTP ku takon ngrubahe. Ngono-ngono badhe tulis status menikah dengan Yu Cemplon ngono. Tenan lho, Pak. Yo, ayo. Sudah berulang kali aku bermain cinta. Oh, jadi baru abang yang adik cinta? Pemuda yang gangguku semuanya buaya. Ah, abang jadi ragu pada dirimu. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan saja, jangan malu. Memangnya kenapa aku harus malu? Abang tentu dapat membedakannya. Katakan saja yang sesungguhnya. Oh, sesungguhnya. Sampan suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Iki wong tekon yo glidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Masa dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho.
Aku tahu jajal dalan liyane iki Jawa mek yo ora sida to aku. Nang yoan sama napar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntat. Dijebol sithik lho iku ben menak lewate. Ini parah. Sampeyan gak mangan ta? Hah? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampeyan kepengin iwak apa lo? Biasae aku nek mangan iku awak wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu bareng anget ngerti ya? Oh, njaluk sing anget. Iya sing anget. Ah, ya karwane engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngono gak kurang ajar kan iki. Lho, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong kula nek dipakani foto lho. Rumangsam lho ya apa sih kon iku adakno? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Oh, tapi kon gelek purik ngono kok kon. Lho. Apane? Tak kandhani. Apane? Ah, kon gelek moto gelek purik ngono kok. Ah, apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta sawangane. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngomongane nglipet aku butuh. Halo Mas Brondol, gede-gede sembuhan tenge gak karon. Lah, iki mesti Suloyo nek iki. Aku saiki gak njaluk mobil Mas, tak pikir-pikir ku mobilku gak iso ditumpaki juga. Lah karone sapa sing areng kei mobil iki lho. Terus aku njaluk sertifikat omahe. Saya gladrah ngono to anduku. Lah iso omahe pinggir dalan lantai 3. Enak kae lho, ora trimo tingkat 3, tapi tingkat 6. Omah jangkrik. Masih sing seneng karo aku tenanan, tolong sertifikat omahmu kekno aku. Wis langsung tak terima sekarang juga. Gak usah ngedabrus, aku ya ora ngedabrus. Wis ndang lamar aku, Rene, gak usah nggo mobil wis kali ini nggo sertifikat omah ae ya. Lah kowe ngomong ngono iki gak gedabrus to. Ngelabui dalan luyuh jaminane sertifikat. Nembang awake dhewe. Sembarang Mas, aku iso. Kabeh iso. Panyuwunane apa dulu Banyuwangen lungsep. Sore-sore Padang bulan. ayo konco. Padha dolanan. Lagu luwih Mas to kuwi rumah. Tapi kan tebu Digiles dadi kula. bojo ayu Jare nyepaki tangga. bojo elek cil Ayo ditlateni. nek wis tuwek Ndang dipateni. Wong iki lagu mbok liyane kuwi. Awakmu iso apa? Mek apa meneh? lagu ya awake paling tidak saut-sautan. Oke. G jajal G. Oke, bisa. Dan Kendal kali lebungmu. Ayo nanti saut. iya ta. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Lah ngono lho. Ndek dhuwit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora ndek dhuwit arep mencintai. Ya sepenting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat. Ndek dhuwit ora apa-apa. Wis engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Yo nek ora dileboni ninceng tok ae dah. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iso mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek duit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ratu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mampu trasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop.
pentilmu abang apa ireng yu? Piye tong ditakoni nggo tok? Umume nak wong wedok yo. Piye? Khususnya nak abang wae wong bule yo ora. Mosok to? Lek ireng wong desa. Lah nek kutha ya ora, desa ya ora. Wong setengah desa iku rupane coklat. Lah nggonmu rupane apa? Lewekku coklat. Coklat tenan apa ora engko ngapusi. Lah piye arep delok ta piye? Ora wis, bayang netoke ketoke wis ora mening. Kok rumangsaku wae bojomu rupane piye? Nek mbok sawang mbok delok niku rupane piye? Lah aku ora tau nyawang lho. Butuhe tak cutrup ngono. Anjay. Bojo aku ku enak lho. Eleh ngedabrus. Rak doyan shopping. Eleh ora doyan shopping tapi lainnya doyan ya padha wae. Tapi yo kuwi jajane banter. Lah ra tenan to. Aku wis nembus tak gede. Eleh gak suka. Mbak. Hei, Anu, bungkus kopi, Mbak. kopi. Kopi apa? Kapal api. Pira milih? Siji, loro, 100 bungkus, Mbak. Etienne, 100 bungkus. Monggo adus tah ye. Loh, ditukoni 100 bungkus kok malah. Mama. Lempah tanganku kok. Bayar. Meloyo, lempah. Wong wedok semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaannya jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nih sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng ya to. Wis enak-enake wi pokoke. Sampai nek nesu niki kita uwayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang no ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Jan, masih membuat aku ingin menikahimu, masih. Aku lho ya gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, masih. Ya wis ayo to ndang, tapi aku ora duwe dhuwit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap. Lah Mas kawene piye? Air segelas gas sah. Ya wis ayo, kesuwen ngenteni opo? Nantiku semeripit lek dipuji-puji ngene iki, Jan. Wong lanang-lanang Nyapa? modalmu apa pengen rabi aku. Lah gek sapa sing arep rabi kowe? Lho delok tanggoku di mobil kabeh lho. Aku kok sering di mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene kudu nggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Nek kowe di mobil baru daftar ora di mobil ra sudi aku dadi bojomu. Pampur kowe. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku ndek mobil, selera aku ya duk kowe to yuyu. Anjay. Ini parahnya. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan porai. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Rumasane rabi penak to piye?
Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe barang kadal. Bi, bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni yo malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane kowe iki murid robot gedek ta? Ya ora, lah wong-wong kok mosok gurune robot iki. Kok enek idemu takon lho. Tara yo ora roh, yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Mbak, bungkusno kopi loro, Mbak. Kopi loro. Kopi apa, Lek? Kapal api. Oh iya. Oke. Nganu, karo susune ya loro ya. Susu. Heeh. Susu kersuci susunya, Lek. Lah, dari siji. Ya wis gak apa-apa wis. Iya, petangan. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ini enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Lawoe meh iki. Heh, Masa ya meh iki to, Bu? wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe duit blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Rumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, esane semunto, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Kamu kono blonjo, kempes-kempes meneh koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Ya goreng endok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng endok ngono lho. Rumangsane ngarani yo goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono, ben dadi ras sangkling ngono. Yo, belajar membaca. MO TO tambahi R. Sing biasa dinaiki ayah. Bu. Kok ibu piye to? Montor kok ibu. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nih. Dadak njaluk putus to. Kuwi ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dheke, nggonmu dibuak ngono lho. Oh, tara yo delogok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anja. Ono kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang siji nek ngarepmu. Sing siji lagi ndalang. Wis ben mengke wae ra apa-apa. Meng rungkulat karo aku kok wis kualat karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki wis
termasuk kewanen ta, Mak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Jenengan ngeyel aku muni telu kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang siji ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing tibake aku. Iya. Ana kere cacahe telu. Kagem sing disunatke selamat menempuh bentuk baru. Lawoe mek iki. Heh, Masa ya mek iki tok, Bu? wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe dhuwit blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko dhuwit blonjo. Rumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang dhuwit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek dhuwit blonjo, esane semunto, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Ngomong kono blonjo. Kempes-kempes meneh koyo ambekan Senen ora nutuk teko Kemis. Lho ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng ndok ngono lho. Rumangsane ngarani njok goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono, ben dadi ras sangklir ngono. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania toh. Halo, cek kelingan aku berarti iki. Pepek nomorku cek mbok simpen. Yo isik no. Sik, piye Mas? Iya apane? Wis ganteng belum? Urung. Lah, kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek kon ganteng piye yo ora iso. Masya Allah Mas, sampeyan apa gak ngerti sing jenenge Secincare to Mas Apa wi film kartun? Berarti pano sing ndek boyokmu ki jek. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen. Isik. Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. Malah tambah wiring. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandani ya Mas. Omongnya apa? Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh ya Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak. Mbak, dalan bayi di aspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak kok ora di aspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora di aspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gronjol-gronjol. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku didiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas tau dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan ya kena. Anja. Kok ada nomor baru telepon siapa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dedi. Iya, Des. Kowe seiling karo aku. Ya Allah Mas, kok bisa-bisanya kamu telepon aku? Yo bisa toh, mumpung ono paketane ya iki. Bojomu mana? Bojoku masak ning pawon, Des. Nanti bojomu bareng ngereok ngono aku lho ya takut toh. Alah, padha reoke otak bareng toh kowe iki. Aku iki kangen, Des. Kok bisa nih lo kamu bilang kangen? Lah wong kangen ora oleh toh. Bukannya kemarin kamu sudah menal aku toh, sekarang kamu bisa-bisanya bilang kangen kilo. Aku iki baru tahu, cuma kamu yang bisa nerima aku. Makanya ayo rujuk maneh. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima. Kondi ngono wi, wong wedok isine ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku iki? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu?
SMS-mu dredeg kaya apa? Pernah tak balesi Renono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Isoku apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tuaku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima kamu. Senajan wajahmu sing morat-maritku ya Mas ya. Masih yo morat-marit ngene iki ono manise kok. Gimana? Gimana apa nih? Ya mau to lek diajak rujuk. Lah iya, makanya tak ayo rujuk maneh. Tapi piye ibumu? Ibumu selalu tidak merestuiku loh. Oh, gampang. Engko tak coba jabune. Oh, dicoba jabu ya. Yo iya nang Des. Ya wis kamu urus semuanya tentang kerujukan kita ya. Yo gampang, kok tak urusane kabeh. Heeh. Assalamualaikum Mas Dedi, sayangku, cintaku, muah-muahku. Waalaikumsalam. Blokir. Penak. Jahe. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu to. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parah ini.